Kon teh. Alah, teko nganu, Indomaret yang medet. Apa neh nang Indomaret? Dipeseni bojoku kon blonjo ceritane. Kon tukok nih susu beruang. Nah, Neng. tak golek tak wacak-acak sampai kasirit nang sing arep tak tinju. Sing wedok sampai ampun mas, susu beruang aku mbak milih susu beruang. Ya ini ki susu beruang, ya mas tak olah tak olah. Susu orang nek sekarang nek duite lho. Oke. Mesti piye to aku bingung ora mudeng. Susu beruang, susu kabeh susu tak obrak-abrik. Untuk susu sing tak mek-mek wingi bingung. Iki susu sing apa? Susu beruang kuwi, tapi tak odal-odal ki gak enak duite. Susu ki enak ya sing ngene-ngene kae aku mudeng yo. Bojoku ki pesen kon gawakne susu beruang. Maksudku ki kok ora nek duit apa guru merek ya Dad ya. Walah susu beruang sing nang Indomaret to. Ya lho, nganu niki kasire ngomong, "Kuwi ki guru merek, Pak." Kuwi ki susu kaleng kae pecoy sing kalengan putih no kae lho. Oh, wes gare mumet wis nyanyi wae maksudnya. Yes nyanyi wae iki. Mumet aku. Oke. Nyanyi apa nang Wis pasing lah lagu-lagu apa? Lagu-lagu kumis apa cukur-cukur kumis apa lagu-lagu apa wis melu aku. Wis. Oke. Aku wis berarti lagu. Kamu siki. Cepet buruan. Pak kumis. Dino kemis. Alah lali aku akhirnya.